Sumawur cahyo lintang Asri rinang go'ing awa'ang awa'ang Kanyak seni perasa paning hati Amun sirot juitok sing ado soko desa ing daerah Kali Uripan Rondo kire lan anak perawan anak perawan Lan rondo kui ayu banget ning demen dhewe iki prilaku sing banget alane Perawan kui banget panggumuk ora tau ngrewangi mboke e. Lang nglakone gawean pagawen omah kerja ni mau macak saben dino anak perawan kui si alam pisan Samu barang panjuluan ni kudu dimelawu ping saben dewek ke jalok samong barang marang mbok kudu dikabulake tanpa meduli ke mbak singkere saben dino kudu kerja golei saemplokan sego Mbak, aku pengen tunggu klandi ising api ilang larang. Cahayu si mbak curung berdua-dua bangun tunggu Kapan-kapan naik ya, yang si mbak bes berdua-dua, dua. mbak, mba. aku pengen saiki poncong-poncong bes berdua-dua klandiannya, kek, hmm. api ilang larang. Mbak, saya jadi kepengen bangun tunggu-tunggu no, klandiannya. simbok saya pasar bes, kek.

aku tak ngajak se, dan aku tetap ayu. Duh gusti, gusti, nang pasar wae kok dandan tondo. Yo ben tambo, ben kore aku melaku, saben banget nih ke ayunanku, kayak ke pencet pencet paraku. Yo wes dang selakawanan. Yo se. Mbak, kau nih melaku jadi jadi ya, aku izin. Iya dong. Pasar aku bawang sebo. Mari ngene tutuk, nduk. Ammas menung ing dalan sing deleng mangkepi cet karo Ayuni. Sementara Mbokae mlaku ning buri, karo nggawa karo klambi dekil banget. Astri, tapi kue siapa ya? Seneng yang duri nih Caca, parahnya ayo, ayo. Eh, Astri Eh, Astri Saiki kok tambah ayu banget Iya, ayu banget Kak Bewa kok udah kesem-sem Kalo ayu mu Ya anak kutip dong Ben aku ayu koi-koi Jelas aku tambah ayu Mungkin aku luluran Loh, lakwe sopang guri mulas, ibu muta Kok beda karo kowe rupane? Neng, iki Iki pembantuku Neng, siwala Neng, aku kakak sisik Iyo, sering Neng, gani, kerungu jawaban putri singdurho ke Nek di wong Si embok iseng, iso safar Pasar, biasa, gue, Ngomak, like. Ayu, Ayu. Ayo, ayo. Eh. Kan Ela Iki, Iki membantuku. Oh, Pancas perawakan ini tenang. Kau ayo tenang loh. No? lan cuman Kang Mas ning sakwise pingbalen dirungokne jawabane padha lan sing nglarakne dip... ati Akire si Embe sing Malang kuwi ora bisa nguwuh awak Sayur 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 sawetulo terus sprout, terus, sprout, terus sprout, sayur cuman Mbak sayur. aku bennye tuku kae yo wes gak nih pinter you, itu satu servu bu, ya Allah lara mentau yu kayak, ragane kayak mata niki loh bu, tapi aku pengen niki mbak, si mbak turong duwe duwe dok, dah beda pun tak, ya Allah, Kula wa ora kuat ngowihnaan iki. anak kandung kula ngono tegane ngelokne kula samangane rupa ya Allah hukuman anak durhaka iki hukuman dheweke amor cahya lintang asri renangku ing awang-awang anyak seni rasa paning ati amung sira juwita kang tak tresnani NADANG BUKALAH MATA HATIMU melihatnya LENGMAH TERLUKAN NAMUN SEMANGATNYA TAK AKAN PERNAH pudar. Masalahnya, Allah, dok Tantar kan, mas? Weh, doi, bilang aja Mas, ya Allah Ya Allah, ya Allah Guys, kilapan nih, keren ayo tenang ya. Ah! wah oh, kaget uh! oh, uh, kaget